Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumi wa amadana bi asrarihi wa ahdahlaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min Bu Alfi dimut doyo nggih, suwantene mboten sekeco. Fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takun lan becik ana apa hadil jalsatu iki lungguh ana iku jalsatan lungguh khafifatan kang cepet. Ai qalilatan tegese kang kidik utawa kang sedilut utawa kang kidik. Mukhtatifatan kang sedilut. Ai syariatan tegese kang cepet. Fala yajuzu mongko ora wenang apa tatwiluha ndawakaken jalsah kal julusi kaya dene lungguh baina sajdata ini ing dalem antarane sujud loro. Kama kaya keterangan kala kang dawuh sapa Ibnu Hajar. Sumakola mongko dawuh sapa Umar Al-Basri. Wa tatwiluha utawi ndawakaken jalsah iku yahsulu bisa hasil apa tatwil biqadri zamanin klan kira-kirane mangsa yasau kang amot apa zaman akola ingkang luwih kidik akola tasyahudi ingkang luwih kidik-kidik tasahud mongkot fakot mongkot tok izla zikra krana ora ana zikir iku maujud huna ing dalem kono panggonan huna ing dalem kono bab hatayu tabaro saengga den ala tetembungan au bi ziyadatin utawa kelawan au bi qadri zamanin au bi ziyadatin utawa kelawan tambahan ala qadril julusi ing atase kira-kira lungguh baina sajdata ini ing dalem antarane sujud loro. Wal alal hikmata menawa hikmah fi adami masyru'iyati zikri ing dalem ora anane den lakokake zikir fiya ing dalem jalsah iku kaunul qasdi anane sejo biya lan jalsah al biha kelawan jalsah al istirahata ing lungguh istirahat fa khafif mongko nyepetake sira fa khaffafa mongko nyepetake alal fa khafif mongko nyepetake fa khaffafa mongko fa khufifan mongko den cepetake apa istirahat alal musolli ing wong kang salat bi adami amrihi kelan ora anane urusane to perkarane musolli bitahriki sa'in lan ngobahaken suci-wici minal a'dha'i sangga pira-pira anggota kauna masyru'iyati mati takbiri utawa anane den cepetaken ndawakane takbir musyakita iku musyakitan den gugurake zikri krana zikir li zikri maring zikir intaha wis tutup apa kaule Umar Al-Basri.
Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pada kesempatan pagi yang penuh rahmat Allah Subhanahu wa taala, senantiasa secara kontinu memberikan rahmatnya kepada kita semua, yang sehingga pada pagi yang penuh barokah ini sampai saat ini Allah masih menggerakkan tangan dan hati kita untuk bisa tersambungkan dengan LAN Hasanah On Air, yaitu dengan menyambungkan LAN-nya dan meletakkan handsetnya, membuka mata, buka telinga, buka hati dalam rangka kajian kitab hidayah pada pagi hari ini. Dan mudah-mudahan apa yang telah kita aktivitaskan termasuk hadir di aula Hasanah pada pagi hari ini, mudah-mudahan dicatat oleh Allah sebagai amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan dipun dadosaken sababiyahipun menapa ingkang dados hajat kula, hajat panjenengan, sami ugi hajat donya tuwin hajat akhirat. Mugi-mugi tansah dipun ijabah kalih Allah. Ingkang nembe sakit mugi Allah paring kesehatan. Ingkang nembe gerah mugi Allah paring kesembuhan. Ingkang lebih susah mugi Allah paring kebungahan. Ingkang lebih galau mugi Allah move on kan. Ingkang gak ada masalah mugi Allah mudahkan. Ingkang gak ada hutang mugi Allah lunaskan. Sing pengen di omah mugi Allah kabulkan. Yang masih jomblo mugi Allah temukan jodoh. Sing wayahe duwe anak wayahe mantu tak dongakno mugi pinanggih mantu ingkang salih lan salihah sawan jiwa. Allah mugi-mugi dan sababiyahipun kula panjenengan manggih ingkang nami husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, kita melanjutkan tentang bab salat, adabus shalah, yaitu tentang julus istirahat. Julus istirahat itu julus setelah Anda mau bangkit dari sujud yang kedua, mau berdiri di antara rakaat yang pertama ataupun rakaat ketiga mau keempat, itu namanya julus istirahat. Yaitu boleh kita istirahat sejenak boleh, tapi tidak boleh terlalu lama, atau dari sudut kedua langsung naik juga boleh, mau istirahat juga boleh. Cuma istirahatnya tidak diperbolehkan terlalu lama. Maka wal takun hadil jalsah, karena perlu istirahat kuwi jalsatan khafifatan, duduk yang cepat, atau qalilatan, duduk yang sedikit, atau mukhtatifatan, atau duduk yang hanya sebentar. Kenapa harus sebentar? La yajuzu tatwiluha, tidak diperbolehkan memanjangkan duduk. Ya, kal julusi baina sajdata ini seperti sujudna orang yang membaca Rabbil firli warhamni di kemarin. Jadi ojo sampai nungguin wong lungguh di antara dua sujud. Jadi sujud kedua, setelah sujud kedua mau naik ke rakaat yang kedua, atau sujud yang kedua mau naik ke rakaat yang keempat, iki ojo sampai suwi-suwi istirahatnya. Kadang-kadang tidak istirahat terus langsung dari sujud langsung naik juga boleh saja, tidak masalah. Cuma ini sunnah saja. Jadi tidak boleh terlalu lama sebagaimana Anda bangun dari duduk dari antara dua sujud, sebagaimana sama kami Ibnu Hajar. Kemudian Umar al-Basri mengatakan, wa tatwiluha yahsulu biqadri zamanin, memperpanjang duduk setelah duduk istirahat itu dengan hasil kira-kira waktu yang muat untuk tasahud yang sedikit. Fakot mongkotok. Kenapa kok begitu? Zikrahuna, karena tidak ada bacaan apa-apa di situ. Anda bangun dari sujud kedua itu tidak ada bacaan apa-apa, tidak ada zikir apa-apa. Lah ngapain lama-lama orang yang ngopo-opo neng kono. Maka tidak boleh menambahkan julus di antara dua sujud. Kenapa? Wala alal hikmata fi adil masyuriyati al-dzikru fiha kaunul qasdi biha al-istirahah. Karena maksud daripada hikmah daripada tidak adanya dan lakukan zikir di dalam julus itu, tidak, hikmahnya begini loh, tidak diadakannya zikir-zikir dalam jalsah yang istirahat itu karena maksud tujuan duduk daripada duduk setelah dua rakaat, setelah sujud yang kedua bangun dari sujud yang kedua, itu tujuannya istirahat, kan loh. Dan nyapa loh Pak Ustadz kok ndak oleh suwi-suwi lah. Itu orang yang bacaan apa-apa. Hikmahnya kenapa? Hikmahnya
Kenapa sujud yang setelah bangun dari sujud yang kedua mau naik ke rakaat yang kedua, atau dari rakaat ketiga mau naik ke rakaat yang dari sujud rakaat yang ketiga mau naik ke rakaat yang keempat, itu memang tidak ada zikir-zikir di sana karena tujuan daripada duduk itu hanyalah duduk istirahat. Ini tidak diperbolehkan untuk berlama-lama di situ. Fakhufifa alal musalli ba'da amrihi bitahriki syai'in minal a'dha. Sono kuwi. Bon, sekarang wala tusannu hadhil jalsah liqaidin. Karpe la tusannu wala tusan lan ora den sunatake apa hadhil jalsatu iki lelungguhan lungguh istirahat. Liqaidin kedue wong kang salate lungguh. Lalu salat lungguh ya langsung maca ae, langsung bangun langsung bismillahirrahmanirrahim, bangun sujud kedua karena Anda salat sambil duduk, ya langsung aja bangun sujud langsung maca bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Makanya lungguh terus penggawean dhewe, dadi ra usah datang gawe sujud lungguh istirahat, enggak usah pakai duduk istirahat, langsung dia membaca Fatihah. Ini bagi orang yang salatnya duduk. Kama qala Ibnu Hajar wa Ramli titik. Wa sholli lan salat surah rakaat ing rakaat setelah Anda bangun dari sujud yang kedua tadi dibicara namanya jalsah istirahat. Kemudian apa? Wa sholli lan lanjutno salat sira rakaat ing rakaat tasaniyah kang kapindo kal ulalir kadya rakaat yang pertama. Maka setelah itu bangunlah kamu di rakaat Anda salat yang pertama fi watil yadaini ing dalem ndelehaken tangan loro rupane ning ndi iku ndelehaken tangan loro tahta sedri ing dalem wa fi qiraatil Fatihah dan ing dalem maca Fatihah wa surat lan maca surat padha karo yang pertama wa fi qasrina ing dalem nyendekake peninggal alam mau disujud ing atas ing nggon sujud. Mulane dhek ingin pertanyaan niku bagaimana Ustaz kalau kita salat sambil merem niku makro saja nih. Salat karo merem niku makro karena kita diharuskan diminta dalam salat itu pandangan mata tidak boleh jelalatan kemana-mana, tapi bukan berarti kita harus memejamkan mata. Aturan dalam fikih kita harus memandang mahal sujud, yaitu mandang sajadah. Di mana? Wafi kosrin yang dalam nyendekake pandangan alam mau disujudi ing atase panggonan sujud. Wa a'id lan balenono sira ta'awudz ing ta'awudz setelah Anda mau rakaat kedua maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim, tapi lirih ae nek imam yo lirih lek ora ya biasa lirih kabeh. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Ya kan? Tetap di rakaat yang kedua pun tetap disunahkan membaca ta'awudz. Iki sekarepe kon padha karo rakaat yang pertama lokal ulang. Filip tidak yang dalam kawitane ai ibtida'il qiyam tegese ngawiti ngadeg. Kenapa kok oleh anahu kosong ta'awud iku yusanu den sunataken apa ta'awud lil qiraati krana wacan utawa krana maca wala ta'utana jombaleni sira al istiftah ing doa istiftah. Karo kedua tidak usah mengulangi kabiran malih karena kabiran hanya disunahkan pada awal rakaat yang pertama. Karpe lah omongnya kon kaula Pak, lah mulane gunahno ning kene. Bangunlah kamu lanjutkan sholat untuk rakaat yang kedua sebagaimana Anda melakukan rakaat yang pertama, maka diterangno. Lek ora diterangno ning kene kok berarti foto kabiraun Pak. Di sini wala ta'ud al istiftah tidak boleh untuk ojo mbaleni sira ing maca donga napa istiftah. Suma ba'da tamami sajdati saniyati mongko nuli ing dalam sampurna surah kapindo ijlis mongko lungguh sira rakaat saniyati ing dalam rakaat kang kapindo duduklah dengan sempurna. Tujuannya untuk litasyahudil awali karena tahiyat awal. Sempurna persiapan untuk membaca at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah sampai lantai.
wadok landeran siro sambil duduk untuk tasawuf awal lebu. Bagaimana aturan tangan kita? Wadok landeleh no siro al yada inta al yumna kang letakkan tangan kananmu fi julusi tasawuf ing dalam tingkah lungguh tasahud. Ai mutlakon sekelawan mutlak. Tok deleh no ning endi Bu? Alal fahdi ing atase pupu al yumna kang tengen letakkan tangan kananmu di paha yang kanan. Maksudnya pahane tonggone, pahane dhewe ae. Makbudutan halih den gegem, makbudutan asobi halih den gegem pira-pira drijine bagian tangan kanan ketika tahiyat awal, letakkan di atas paha, kemudian genggamkan jari-jarinya. Pada watiha ing dalam sausen delehaken asabi ngindar rukbati ono sandinge dengkul awalan ing dalam kawitane mangsuratan alih dan beber illal musabbihata kejaba driji penuding gegemen kabeh kejaba driji penuding sing ora begem wal ibhami lan jempolan tangan kita dan jari kita yang kanan tidak boleh menggenggam, tapi untuk yang tiga tetap menggenggam, gandengkan ujung jarimu dengan pinggir telapak tanganmu jenenge gegem ngono kuwi, kecuali jari penuding dan jempol ini kamu temukan ujungnya. Gegeme modele ngono kuwi. Orang kok menemukan menggandengkan cinta kayak I love you kan jari jempol dan jari di paham sampean ditambah jari I love you orang ngono kuwi tapi ya semeh kaya ngono kuwi cuma dilurusne ora diringne kaya kamu foto sing pose foto kae Bu ibu daftarnya kapan minggu kan padha foto-foto mesti tangane iya jempole ngono kae jari kuwi cinta wis kaya kuwi tapi lurus iki ora diringne blas ngoten nggih. Ini aturan meletakkan tangan di sini. Kalau ngaji ngeten iki enten jamaah ketika kita masih ada rutinan Rebo Wage niku, wah ya Allah Gusti, tibake ngoten to Pak, wong salat niku. Kulo langsung tadi beras rong kampe Bu mriki niku. Ya Allah Pak Ustaz, kula ngaji nembe ngerti lho Pak Ustaz lek wong sati ngono kuwi, tak kira ya syukur delene tangan numpangne pupu ngono ae. Tibake ning aturane Pak Ustaz lho, eneng lho Bu. Mulane wong perlu ngaji Bu, larang ngaji piye ya ora iso sampean ngaji. Sakit mareme Bu, ngoten iki beras rong kampli ngriki. Ya Allah, sakit mareme oleh ngelmu ki mang lho. Nek wong wis sampe kaya ngoten Bu alah anggo Bu. Sakit mareme dijudohi carane saking ngono kuwi lah jenenge wong awam, jenenge wong awam. Jane kabeh iki sing wong awam. Kalau menurut kitab napa? Dakwah Utamah lah mbok pinter maca kitab pidato kondang follower ribuan nek atine ora zikir kuwi diarani wong awam sih. Tuh saya membaca kitab Dakwah Utamah itu seperti itu. Jadi nerangno wong niku lek ora ahli zikir diarani wong awam. Wong sing atine ra pedhot Allah, lah kuwi diarani wong alim. Lek urung dikira Allah jenenge ora alim. Ngawam pasti ya. Lah mbok pinter maca kitab kok. Maca kitab. Oke, hati-hati. Dalam Allah. Ya, jadi ngawam. Jane yo ngawam, cuma ngawam bab ngaji, jadi orang ngerti lek salah carane ngoten niku. Pakai marem ya Bu, masalah mau sakit marem ya gawak beras wong kampli. Sen masyaallah wong gila sakit marem nampa napa? Nampa ilmu. Ora tahu, tapi biasa kaya kula jenengan kan ya alah ya biasa. Nampa ilmu ya biasa mawon. Di dalam tasawuf awal genggamkan jari-jarimu kecuali jari penuding dan jempolan, balik temukan ujung jari jempol dan jari penudingmu itu pertemukan. Ini mau dalam rangka tasahud awal. Dimangku wa ibaratul ihya ataupun dalam ibarat kitab ihya laula ya'su iku lamun ora bahaya laula ba'sa lamun ora bahaya iku maujud biirsalil ibhami kelawan ngecolaken jempolan
aidan halimale wangsur lan gelaro sira musabbihatan ing driji penuding musabbihata yumnaka ing driji penuding tangan tengen sira wahdaha halijane musabbihah la ma'imalatia sartanin doyonge musabbihah qalilan hale setitik li Allah tahruja supaya ora metu apa musabbihah ala simtil kiblati ing atase nganceri kiblat aja dadak mung doyongne ben ra keluar dari ngepasi kiblat fataj ma'u mongko ngumpulake sira tauhidika ing dalem tauhid sira baina i'tiqadika ing dalem antara i'tiqad sira wa qaulan ucapan sira wa fi'li kalan penggawe sira mulane dewingi diaturaken nalika tahiyat pandangan mata ndak boleh memejamkan tapi lihat jari-jari panjenengan, jari menuju jenengan ketika tahiyat, ketika mulai illallah kan jarine pun diacungne ben iso nganceri rada ndoyong sing penting aja sampai keluar dari arah kiblat. Lah kuwi lek pas sampean tahiyat iku ora memandang mahal sujud lagi. Setelah Anda mengangkat jari penuding maka pandangan mata harus pindah ke jari penjenengan gimana? Dalam rangka apa? Dalam rangka mentauhidkan Allah. Dan dalam rangka mentauhidkan Allah. Antara etikot kamu di dalam ucapanmu, dalam perbuatanmu. Terus kemudian wadok landeleh nosur al yada ingkang al sura kang kiwa mansurat al asabi halih dan beber drijine sing dipun beber. Bidommiha kelawan ngumpul apa bidommiha kan ngumpulake asabi alal ibham yang sejempolan bi Allah tufarja kelawan yento gambare yento orang benggangake sira benaha ing dalam antar asabi litauji krana madhepe asobe kuliah ya sakabehane asobe ilal kiblat maring kiblat. Adapun jari-jari kita yang kiri semuanya mengarah ke kiblat. Orang yang sing mungkeri dalek ngono berarti jari-jari jenengan ojo leh ngarepe dungkul tapi balik napa di pas di paha ujung lutut ujung paha. Jadi jari lima ini arahnya menghadap kiblat kabeh lho. Jari lima arahnya menghadap kiblat semua. Diman Jalal Fahdi yang saya pupu alus rokang kiwa bihaya suta samat lan sekali ini beneri opor usuha pucuk-pucuk driji awalar robbati ing dalem kawitane dengkul lek ngono wajelis lan tunggu sira ala kabiri jika bagaimana terus urusan bokongnya kabiri sekali poloke atau kencete lek cara wong Jawa Tengah lek cara wong Tulungagung mata kaki ngoten nggih lek cara wong Jawa Timur ki polok cara Jawa Tengah kencat atau kemiri dan cara Tulungagung niku mata kaki al yusra kang kiwa duduklah bokongmu di atas polok sikil sing kiwa ba'da antajaa ing dalem sause yen tong antujia yen tong ngiringake sira ha ing rizlaka bihaisu yali lan sing ngiring-ngiringi apa zahruha dhahire rizlaka al yusra alal ardi se bumi karepe dhahire delamaan diarani batine terus dhuwur delamaan kuwi diarani dhahire kuwi nempel ning bumi delamaane menghadap ning gone antara kencat jenengan karo kuwi dilungguhi bokong terus dhahire kaki tadi ke arah ke bumi wangsit lan masango sira kodamae kaing delamaan sira al yumna kang tengen wadok lan derehno sira butunal atrofi ing batine pucuk butuna atrofi asobiha ing batine pira-pira pucuke drijine yumna alal ardi se bumi berarti kelima-limanya jari itu kuwi lho Bun piye lek ngarani yo
batine driji sikil iki lho Bu, batinnya jari kaki. Kuwi berarti wis penake mancat ngono ae. Di sini dianjurkan kelima-limanya kalau bisa memanjat semua. Sampai pancat no, berarti manjat berarti seluruh jari jenengan tuh ke arah ardi, ke arah lantai. Jadi kadang-kadang kan ndak iso, kadang sikile wong kan reno-reno, sikile wong kutha biasanya iso. Sikile wong desa biasanya uangane ceceng ngono saat iki tok wuyuh ngono modele iki. Nggih, mek jempole tok numpoke mek pucuk jempole. Lah iki lek iso semua batinul asabi ini, batine driji sikil niki iku mulai saka pucuk delamaan lho sadurunge arah jari-jari iki lho. Kuwi lek iso ngidak ning gone lemah manjat kabeh karepe dihadapkan ke bumi karepe ngoten niku. Jadi kelima-limanya jari kaki itu memanjat. Lah mulane aturan manjate lek iso pucuk delamaan sampean iki yo melok manjat. Jadi kabeh driji niku melok manjat. Ngono kuwi kan driji apik. Lah drijine apik ya ora iso bumek jempole tok, soalnya drijine ndek-ndek ya. Drijine cawan wangel lah diki ngono kuwi. Lah drijine wong kutha kan dawa-dawa, ngono kuwi enak teplek, ngono kuwi manjate iki ajake tenang. Semua butunul asabi kaki niki selang kabeh nemplek ning gone lantai atau lampet ning gone sajadah panjenengan. Dadi ora iso ya minimal ra iso piye untuk drijine wong desa kadang-kadang yo angel kok. Nggih, ala ngono gak masalah, tapi ini aturannya memang seperti ini. Diwang wadok letakkan batine pucuke drijine kaki kang kanan kepada maka paling tidak pucuk-pucuke iki lho, pucuknya jari. So penting manjat ki Mang lho Bu. Lah iso lima-limanya manjat. Bener iso jempolan itu ae. Mutawajihatan soalnya ben driji iki Mang madhepe panggah ngulon ngoten lho. Mutawajihatan lan ngadepaken lil kiblat maring kiblat. Lah nek pucuke tok biasane ya madhepe sik mandhap, mulane kudune kesemuaan butunul. Walaupun ning kene pucuke driji iki isone madhepe ngulon nalika jenengan tasah. Berarti kan manjat sampean tasah terus pucuke driji madhepe ngetan ya bayangno dhewe Bu, lan nerane piye wong cerdas ora paham tak terangno ngene iki Bu. Marai aku ra iso nyontoni. Mulane sampean kudu sing cerdas ben iso nampa keterangan iki. Lek maknane sampean tasawuf awal niku ujung jari kita yang kanan, ujung jari kaki yang kanan kuwi madhepe ngulon. Dan lho lek ngono kesimpulane berarti kula sampean nalika tasawuf awal kaki yang kanan iki kudune manjat, ngono lho Bu. Ben apa? Bene madhep ngulon. Berarti ora oleh mbok adep nang ngetan. Lah, pucuke driji sikil kok madhep ngetan berarti saged disimpulkan lek eneng wong tahiyat awal ataupun tahiyat akhir kok drijine madhep driji sikil kanan kok madhep ngetan itu berarti ora manjat. Tapi berarti ra manut aturan. Karena Bu, ramanut apa? Aturan. Tapi piye nek ora iso bocahe kok. Mulane ngaji niku bolak-balik lah perlu. Mulane ngaji niku wajib. Soale apa? Salat niku hukume wajib. Nah, salat kuwi ya kudu gawe ilmu. Lah mergo salat kuwi wajib tur butuh diilmoni, mulane golek ngelmu salat kuwi ya wajib. Mulane sering kula matur, seorang suami maka carilah Anda, ibu-ibu yang masih janda atau yang masih gadis, carilah suami yang bisa memberikan pelajaran pada sampean. Pelajaran apa? Sholat, wudhu, puasa, termasuk ilmul hal. Afdal ilmi ilmul hal. Ilmu-ilmu sing kudu dinyangi niku lho. Bab toharoh niku wong lanang kudu iso mulangi, bojo sampean kudu iso mulangi. Dene bojomu ora iso mulangi ya matur pamitan ning gone. Ini bebek mau ikut ngaji. Ngono lho Bu carane iki. Aja kek aku ngaji kek. Ya nesu bojomu. Yang ini bebek mau melok ngaji, wong sampean ora iso ngulangi ngono.
Bene ngapa ngaji ilmu ki wajib. Karena salat ki ya wajib dikerjakan dengan sempurna. Lah maknane ngenyangi salat sempurna kuwi lek salat ya bener secara syariat. Lah otomatis kan butuh ngelmune. Lah lek kok sampean ra tau ngaji, ya kok ngerti ta ngelmune salat. Ujung-ujunge mek ngene, ya timbang sing ora salat. Ngono ya wis mati sek, wis ora nang sing urip liyane sampean. Lek unen-unenane wong, lah nyapa to ribet men sing penting ora salat. Timbang ora salat, wis urusane wis timbang ora salat ya karepmu wong wis mong kuwi alesane. Jadi wong banyak untuk beralasan untuk tidak melakukan agama itu banyak. Pinter wong kon alasan ben ra nyanyi agama niku akeh. Sehingga ya seorang perkembangan uripe wis ngono kuwi ae. Nanti ora nang ilmune arep berkembang piye? Ora iso. Nggih. Ora iso mulane anak niku lek pengen berkembang ya kudu dipondokne. Jare Pak Imron Jamil, anake kok keloni ae ning omah. Ora nang perkembangan, ora dewasa kok. Dikembarne apa karo gedang. Gedangnya panggah awal mboke ae ya ora mana-mana gedang ora sawah. Gedang sak rombongan kae Bu niku sing wah ya sitok tok. Mek mboke engko lek mbok wis mati lagi anake gelem marane sing ngenteni. Tapi lek sampean ndang dhewekno sampean jegol anake sampean jegol leh nggon. Kok ya ndang mana kadang bareng karo mboke le napa? Lewah. Bareng karo mboke iki jenenge anake lek dipondokno tetep luwih bermanfaat. Timbang mbok keloni ning omah, awal bapake ning omah ora ngaji, ya seje ora iso berkembang wis, ora iso mandiri ya. Lane gedang kuwi lek panggah awar mboke ora dileh, gedang kuwi engko ya ora manak-manak ngono lho Bu. Ora iso wah maksude iki, lek urung mboke mati ndek urung gelem wah, tapi lek dipindah mboke urung mati wis wah ndek. Nah niku maknane lek gelem mondokno anak iki manfaate ngoten. Lek wayah tahiyat Bu dititeni pucuk drijimu aja madhepe ngetan tapi adepno napa ngulon arah kiblat walau kunta senajan ana sira ana iku fil Ka'bah di dalem Masjidil Haram walaupun kamu salatnya di Masjidil Haram ya tetep ngadepno arah kiblat berarti arah Ka'bah kuwi mang dene kowe salahmu madhepe kok ngulon madhepe kok ngetan ya tetep arahmu ngetan drijimu arahno ngetan ngetane ning bene arah Ka'bah. Soalnya sampean pengen merasakan salat madhep ngetan ngulon ngalor ngidul iso lek sampean ning gone area Masjidil Haram. Mane kula di kanca umroh niku saking senenge Pak Ustad kula niki saniki mumpun ngrasakno salat madhep ngetan Pak Ustad. Lha kok ngoten Pak? Lah nggih wong kula teng oleh kulone Ka'bah. Nggih. Dadi wonge ngrasakne salat ini satu ngalor, tahun yang Mekah ya iso muni ngono. Lah diomongi aku iki lho lah kan, salahku tau madhep ngalor. Lho kok ya sah lek sapa mau ngrasa. Lha madhepe kon kiblat to lek. Lah iya, kok ngaku lagi kidule Ka'bah. Berarti salatku madhepe ngalor. Mulane keramik ning gone Masjidil Haram kuwi tatanane mubeng Bu, sape niku bunder. Ora kaya ning Masjid Indonesia sak sret. Mek lurus, garis lurus tok, karena ben iso madhepe ngulon. Nah ning Masjidil Haram kono garis sap niku munyer, bunder, sret. Mulane Masjidil Haram kuwi digawe bunder mergo tengah-tengahe Masjidil Haram itu ada Ka'bahnya. Jadi tingkat bangunan tingkat niku ya semunyer, bunder ngoten. Lah salate wong ya tergantung sampean ngetan madhep ngulon ya monggo. Walaupun Anda di depan Ka'bah pun tetap diarahkan ke kiblat ini. Berarti tetap manjat walaupun sampean aku sawur Ka'bah ya ndak sama lah salatmu pengungkuri Ka'bah ora manjat. Jare pucuke jari karo Ka'bah Pak. Lah iya, berarti kan tetep dipanjatne to wong sampean Ka'bah itu ning ngarepe sampean panggonane. Nah, berarti tetep dipanjatkan tadi. Jadi memanjatkan ki maknane apa? Aturan di dalam Anda kaki yang kanan, ujung jari kaki yang kanan kuwi madhepe ning arah kiblat. Kiblat ra kudu ngulon Bu. Dadi wong ki sok salah tampa. Kiblat iki ngulon ora neng nek sampean hidup di utaranya Ka'bah ya kiblat madhep ngidul. Lek Anda bermukim di negara yang negara itu arah bagian dari
sisi apa selatannya Ka'bah, maka yang dianggap kiblat ya madhep ngalor. Ngoten lho. Mustabilal kiblati. Mulai lasarnya kita di Indonesia kuwi oleh etane Ka'bah, mulane kapan muni kiblat pahame wong Indonesia kuwi madhep kulon. Kenapa? Ngoten niku. Titik ngoten nggih, dereng niki al-yusra fi hadata sauti yang dalam iki lungguh tahiyat. Kama kaya perkara baina sajdata ini yang dalam antara seluruh duduklah tasawuf awalmu atau tasawuf akhirmu itu sebagaimana Anda sujud di antara duduk di antara dua sujud. Persis tasawuf awal kuwi sebagaimana Anda duduk baina sajdata ini. Ngoten nggih. Prakteknya ya sono kemang, berarti ya manjat sampean duduk di antara sajdata ini kan manjat. Makanya kalau kita sujud pun kan juga sudah kalau sudah sujud ke 10 ujung jari kita kudu madhep ngulon kabeh memang ya sujud. Nah, tapi setelah dibangun dari sujud maka karena kaki yang kiri kita untuk lemean longgo karena kita dalam duduk iftiras tasawuf awal itu, maka yang jari kanan saja yang menghadap ke arah kiblat. Wakal julusan kaya lungguh istirahati karena istirahat wa fitasawdil akhiri lan ing dalam tasawuf akhir mutawarikan halih wong kang lungguh tawaruk lungguh bokong bila lemek karepe tawaruk niku was takmilan ora lemekan sikil tegese ya lemekan sudah apa-apa tapi ra lemekan sikil. Kalau tasawuf akhir namanya duduk tawaruk, kalau tasawuf awal namanya duduk napa iftiras. Lemek apa ya delamaan karo kencet limang lemeke. Lek tasawuf awal, lek tasawuf akhir kuwi lungguhe tawaruk. Lah tawaruk kuwi bokong langsung lengguh ning gone sujud tanpa dilemeki delamaan. Wastakmilan nyempurnakno sira duta ing donga al ma'ruf kang wis kinawruan. Ai al masyhurin tegese kang wis undang. Masyhurina kang kondang kabeh anas ing menungso sudah kondang di mancanegara, sudah kondang di kalangan manusia. Faqalu mongko ucapane musyrifit tasawuf akhir ing dalam tasawuf akhir iku muta'alliqun den gandengake den gantungake bi qauli istakmil kan jauh rupane istakmil dewusane rupane istakmil akhiri al istamil al maksuri kang den nukil utawa kang den nukil maksur den nukil ai al mangkulu tegese kang den pindah atau kang den nukil ngan Rasulullah sallallahu ba'da salati ing dalam selawat ala Nabi sallallahu wa nahwi sepadane Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr fitnatil mahya wal mamati wa min syarril fitnatil masiihid dajjal sapal kabeh buku niki dene nggih. Allahumma ya Allah inni sak temene ingsun iku a'udzu nyuwun kareksa ingsun bikalan panjenengan ya Allah sesungguhnya aku ini ingin berlindung darimu min adzabi jahannam saking siksane jahannam wa min adzabil qabri lan berlindung saka siksane kubur ya Allah. Nalika bar tahiyat niku lho Bu niki donga mandi niki orang kok sabare salat donga mandi iki menjelang salat berakhir berarti setelah Anda membaca tahiyat akhir bacalah doa ini. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri sawasane kubur wa min fitnatil mahya lan sangka fitnah kehidupan. Masyaallah iki nek ora sampean teman fitnah. Ya sering-sering maca donga niki Bu krana kita hidup di zaman fitnah, zaman kemunafikan, zaman fitnah jarene. Ya, karena Sayyidina Umar kan pernah matur ing Gusti Allah, matikan kami ya Allah sebelum zaman fitnah dan zaman kemunafikan itu muncul. Urip ning zaman fitnah niku masyaallah abote mboten karo-karuan iku. Ujian demi ujian nek urip ning zaman fitnah, zaman kemunafikan niku peh ketoke duwe kanca apik tibake munafik. Ketoke wong apik era mbah tibake munafik. Ngoten-ngoten niku tak bayang kanca munafik iki. Wis rusak tatanan kadung kene ngomongno ya layak rusak kabeh urip kula sampean. Masa dina Umar mendonga ya Allah matikan
kami ya Allah sebelum zaman fitnah dan zaman kemunafikan itu bermunculan. Dan saat ini banyak fitnah melanda dunia. Ya fitnah, ada kudeta, gara-gara kan ya fitnah nonton itu muncul. Lah kita yang tidak di negara, tidak bernegara, orang bab negara ae, podo-podo saling memfitnah satu dengan yang lain itu pun biasa kok. Demi untuk terwujudnya sebuah keinginan seseorang menghalalkan segala cara, sekalipun cara yang dilakukan dengan cara memfitnah orang lain, mengkambing hitamkan orang lain dan sebagainya, itu sudah sering terjadi. Mulane aja lali-lali nalika mantun salat Allahumma inni a'udzubika min adzabil jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya, sangka fitnah kehidupan wal mamati dan fitnah kematian ya Rabb. Wa min syarri fitnati masiihid dajjal, lan sange olone fitnahe masiihid dajjal. Allahumma ya Allah ini saat temene ingsun iku dolam tu ngani ngoyo ingsun nafsi ingsun dulman kan ngani ngoyo kasiron kang akeh kabiron kang gede tur kang gede. Ya Allah, hambamu ini telah zalim dengan begitu banyaknya, zalim yang begitu besarnya. Wala yaghfiru dzunuba illa anta, wala yaghfiru orang kang bisa ngapura al-dzunuba ing dosa sapa illa anta kejawi Tuhan. Faghfir ngapura tan lidat yang sun maghfiratan kan pangapura min indika sang ngersapan. Innaka antal ghafurur rahim. Warham mugi melasi Tuhan ni engkingsun. Dan innaka satemene panjenengan warham innaka anta anta ya panjenengan iqbal ghafuru kang akeh ngapurane ar-rahim tur kang akeh welase. Pun titik dongane. Setelah itu bagaimana? Wajib nunggu sira fihi ing dalam tasawuf akhir ayat tasawufil akhiri. Ala warikika ing atase lungguh bokong sira. Ala aisari kang kiwa. Ya antul sika gambare yen to nemokaken sira. Ing bokong mangke bil ardi kelawan bumi ing warak warikika. Bil ardi lan bumi kenapa? Li annaka krasane sira iku lastauran wasra mustawfizan wong kang nyawesaken lil qiyam maring ngadeg. Kenapa kita harus duduk tawaruk? Karena Anda sudah tidak mau berdiri lagi. Soalnya lek sampean kesungguh tawaruk harus berdiri kira rada wangel lho Bu. Lho ngene iki lho, kebijaksanaan agama dalam salat ae kaya ngono. Kenapa lungguhe kok nyepor? Soalnya sampean wis ora dikongkon ngadeg malih. Kenapa kita kok ketika tasawuf awal kok duduknya iftiras? Karena sampean masih dikongkon berdiri lagi. Maka ketika orang yang duduknya iftiras itu ketika mau bangun dari iftiras ke ngadeg ke berdiri itu agak mudah. Ngono lho Bu, percaya jajalan dhewe lho. Repone sing lemu-lemu malah wangelan waduh nggo tawar di tasawuf awal. Tuwangi kerekal-kerekal wangel ngoten kalau Bu. Terus lemu-lemu kuru-kuru ndak masalah. Arep kok tawar terus padha ae lek kene soalnya bokongnya cilik langsung gede-gede kuwi. Oh iya. Wangekmu tuwang kerwekal. Oh, apa ora karuan. Agama itu sampai kaya ngono. Alesane le nata salah lho. Kurang bijak piye Islam. Sama ndelok praktek salat dipun atur adabiyah kaya ngeten iki Gusti Allah duwe tata krama karo kula sampeyan. Carane salat ngene lho Bro, lungguhe tawaruk. Lah nyapa kok kon lungguh tawaruk krana wis ora ana ani mulane lungguhe kon tawaruk, ngenakno lungguh tawaruk itu cara wong lungguh nyepar lho. Nah, kenapa iftiras? Karena Anda masih suruh berdiri lagi agar tidak begitu berat ketika Anda duduk iftiras mau melangkahkan rakaat yang ketiga ini tidak sulit dalam insyaallah Islami kaya ngeten. Pelajari to ngeten iki dadi belajar adab niku ngeten iki Gusti Allah tuh ngrenahno, ngenakno kula jenengan sampai kaya ngene. Ngenyangi perintah ijek dingai napa? Ijek dingai keringanan, ijek dingai napa nggih? Dingai kemudahan. Ora kok syukur perintah peh tukang perintah mbah sakarepmu sing wah mboten. Allah mboten ngoten niku lho. Wes kon menyanyi perintah tapi jadi diberi kemudahan dalam melaksanakan perintah. Ngono lho.
Gusti Allah niku lek bijak kaya ngoten niku. Maka Islam kita percaya bahwa Islam rahmatan lil alamin itu percaya sampean. Iya ya lek lungguh tawaruk lek arek ngadeg khususnya sing ngesong bokonge gawe dikit-dikit ya jan yo arek ngadeg salah kaya wah. Sampeyan bayangin dhewe wis percaya. Ternyata alasannya ngeten iki lho. Agama itu kaya ngeten iki. Coba kurang bijak piye Gusti Allah. Dengan iso nambahno mahabbah jenengan Gusti Allah lho. Lek sampean gelem mikir. Tapi sampean ra mikir ya ora eneng. Kok mundak piye ngono ngaji, kurang ngaji kaya ngene ora mundak piye lek ra mikir. Ya Allah Gusti sampai kaya ngoten Gusti jenengan iki lek napa umat wis diperintah salat tidak diberatkan. Tidak diberatkan. Islam niku masyaallah Gusti Allah beratne kok. Bener salat ki wajib, tapi lek bagi yang mampu berdiri ya monggo berdiri. Dan ini lah kelomanan Allah, padahal itu perintah loh. Wajib besoknya. Saman delok ora wajib apa? Salat itu wajib berdiri bagi yang mampu. Lan iki nuduhno bahwa betapa Allah bertoleransi pada hambanya seperti itu. Lah ngene padha menungsane kok ora gelem toleransi blas. Lah nek kebaca to, wong Gusti Allah yang duwe toleransi kok. Perintah Allah ae lek mewangi sampean ra iso ya ana apa? Ana toleransi. Dadi ora usah bingung wong ya bener tapi tetap diusahakan semaksimal. Dalam arti ngono lho, Bu. Dalam arti aja terus memaknai yang berbeda. Lah Gusti Allah ki penakan lho, Bro. Nyapa lho? Lho. Ya aja terus ngono. Artinya lakukan perintah itu dengan semaksimal mungkin dene wis gak iso ya ora masalah. Ngono lho maksudnya iki. Ora kok alah untuk Gusti Allah ki penakan. Nyapa lho? Malah sing kula sing paling pegel lek krungu wong muni. Lah nyapa ora dosa, lan sampeyan lakoni dosa sifat ngapuran Allah nganggur no. Masalah aku karo wong ngono jan ya. Oh, kok kaya ngono ya pola pikir itu. Sehingga ini bisa diterima orang-orang yang tidak begitu mencintai agama, berarti dianggap berarti kon dosa yo oleh lho. Kaya-kaya ngono. Cara kefahaman sing ditampa samek munine malah ngoten iku. Nah, kita perlu pahami, memang Allah sing kaya ngene iki lho, rahmate teng gone umat iki kaya ngene iki. Bukan berarti kita sembrono ngono lho. Sampeyan di gurune alah guruku penakan ae, terus jenengan sak penake karo guru. Ya rasakno dhewe dampak akibatnya. Ya, padahal gurune wis apian ya genah, ora masalah, bagi guru gak masalah. Tapi karena kita salah dalam bersikap kepada seorang guru ini, walaupun gurunya awaknya kok wong ustaz kowe biasa sampean geger gini, nah, maka di sini kita mulai menata tempat kita masing-masing. Ngono lho, Bu. Ustaz lagi jane penak tenan, duwe toleransi banget. Tapi gunakan adab yang baik, ojo sak penakmu dhewe. Maksudnya ngoten. Oh, ada sak penake wong, lha Gusti Allah ki jembar ngapurane apa lho? Zina ora masalah. Gusti Allah ki ngapura ya mau golek emang punya prinsip sing kaya ngono. Tapi kita tidak mengajarkan itu. Kita hanya mengkasih tahu bahwa Allah itu punya toleransi yang tinggi. Bukan berarti Anda terus sembrono dengan toleransi Allah kepada kita. Bukan kita sembrono. Jadi itu ketika memang betul-betul tidak mampu, maka perintah wattaqullaha mastata'tum, lakoni perintah Allah semampumu. Aja urung-urung muni ra mampu lah. Kuwi sing bermasalah iki rata-rata wong urung tandang muni ra mampu. Lah niku lho. Niku sing bermasalah niku urung-urung mengambil fasilitas. Nyapa to Gusti Allah ki lomo ya. Gusti Allah ki moho ngapura. Ya lek sir, lek ra sir ngetjen kan kok sampean. Makanya insyaallah nggih ngoten niku lah sak pinter-pintere kula jenengan di zaman akhir ini menyikapi sebuah kajian. Nek sampean gak jeli ning zaman akhir niki, gak pinter ning zaman akhir niki, ya iso keblocok-blocok sampean, Bu. Ya, maka pilihlah kajian ngali YouTube niku, pilihlah yang luar biasa. Menurut kula yang paling baik diikuti itu kajiannya kitab napa Habib Zindan niku channel Al Fahriyah niku sae niku luar biasa.
terus kajiannya Kiai Zuhrul Anam, itu masya Allah, itu bertoreko semua. Zuhrul Anam itu berbeda dengan yang lain. Saadatul Mutadin itu luar biasa kajian kitab Naqsabandi itu. Yang nonton sampean ndelok niku tambah iman sampean, ora tambah ngentengno yang Gusti Allah. Sampean buka YouTube Kiai Zuhrul Anam Pondok Leler nih. Oh, luar biasa beliaunya walaupun masih muda, masya Allah, dunia torekohnya wah. Sehingga beliau mengatakan begini ketika saya melihat YouTube-nya. Yang saya cari hari ini adalah guru-guru yang sudah mendapatkan ilmu wirosah. Jadi ulama niku ora wong sing pinter maca kitab jarene. Jadi ulama niku wong sing oleh warisan ilmu tanpa maca kitab, oleh ngilmu niku jenenge ulama warasatul anbiya. Lah kalau sama kan beda memahami itu. Terus Zuhrul Anam ini sudah bijak menyikapi niku. Dan sampean anggap wong alim, wah ulama wis kondang maca kitab wah barang-barang diwaca. Niku kelemahan kita di situ. Karena apa? Kurang pengalamannya kita kan ternyata. Sehingga kita gampang ngoten, gampang karo sing ngoten gampang gumun. Sampai pengalaman ora gumun ngoten niku. Oh, ini kitabnya gini wali gini orang. Sampai Kiai Zuhrul Anam itu dalam YouTube-nya saya mendengarkan. Hari ini saya mencari guru yang mendapatkan ilmu wirasah, bukan ilmu dirasah. Alasannya apa kata Kiai Zuhrul Anam? Katanya beliau, kula ora ketang titik maca kitab jompun saged to. Tapi ilmu wirasah niku lho kula sing tak goleki lek eneng kiai sing bilang. Sampeyan golek kiai ilmu wirasah lek gak tetep mursyid kamil, gak mungkin. Kenapa Kiai Zuhrul Anam itu bisa mengatakan itu? Karena beliau bertarekah, ngoten lho. Saya sedikit betul kajian ngono. Oh, bagus. Saya senang mengikuti kajian kitab kasus Saadatul Mutadin itu saya senang. Senang karena ya Saadatul Mutadin itu kitabnya orang Naqsabandi. Naqsabandi itu kitabnya seperti itu. Musola berarti dari Torekoh Naqsabandi niku Qadiriyah Naqsabandiyah niku kitab-kitabnya luar biasa. Kalau yang pernah saya kaji itu Tanwirul Qulub niku bab yang pertama fikih, kemudian yang kedua tauhid, yang ketiga tasawuf. Saadatul Mutadin yang dikaji beliau itu yang ngoten niku isinya. Pertama ya fikih, kedua bab berguru, bagaimana suhbah itu, bagaimana berguru niku diterangkan setengah niku. Mulai sampai piyambak pun dawuh sing kula golek niki ilmu wirasah. Lah kadang-kadang wong nganggep ulama tenan iki lek pinter maca kitab waduh. Maka saya sering cerita ketika saya mendengarkan di kajian YouTube-nya Gus Zuhrul Anam itu ada orang yang mati dimandikan. Sing mati niku lanang ceritane niku. Kula dereng terus cerita tapi kula niki memahami dari ilmu wirasah. Lah wong mati niki wau lanang. Lah sing ngedusi kan ya wong lanang. Lah sing tukang ngedusi niki wau lho. Lah kok tangane kiwa niku nemplek kelet karo zakare mayit. Ndak kena dicepot. Masya Allah. Itu satu saya paham betul bahwa tidak ada yang mengalahkan ilmu wirasah. Maka ulama yang betul adalah ulama yang mendapatkan ilmu wirasah, bukan ilmu dirasah. Masya Allah. Akhirnya kiai kelompok. Iki piye iki nang tangane wong ngedusi mayit, lah kok karo dakare mayit kelet ora kena dicepot. Kiai dari ngelumpuk musyawarah basul masail. Karena satu kiai usul. Ngeten Pak, karena mayit wajib dikubur, maka tangane wong sing ngedusi kudu diketok ben dikubur. Lah wong tangane wong mati kok mengorbanno wong urip piye to, Lek? Kiai tak usul, ndak ae lah ngono wis dakare diketok ae. Lah ngono diketok lah kelet ae karo dijine wong. Mosok ngalor ngidul dijine kelet karo ngono anu kuwi. Wes ora temu kiai ulama-ulama dirosah iki ora temu. Soal ning gone Imam Malik ora sinten ngoten, akhirnya ditanya, "Sik mandeg diluk," langsung jawaban. Iki ngene lho Kang, ceritane wong kok iso kelet iki mang, sing ngedusi kuwi tau menuduh zina sing mati. Padahal tapi sing ngedusi mang pernah dalih qadzaf zina, pernah mengqadzaf atau mendalih orang ini zina. Menuduh zina. Maka orang yang menuduh zina seorang tanpa ada bukti ini harus dijilid 80 kali cambukan. Usaha para ulmul ulama dirosah niki bingung hukume piye iki? Apa tangane sing waras kudu diketok dielokno dikubur? Apa ndakare
yang bisa menjawabnya ilmu wirasah. Maka sering saya sampaikan tentang panjenengan wasalu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Mengenai lagi percaya dunia toreka. Terus sampai ora percaya dunia toreka ya jadi zindik tenan dadi ini. Nanten lho. Luar biasa. Jadi Imam Malik ndengkluk sekedap, oh nggih, gampang, jawabannya gampang. Niki wong sing kelet tangane karo zakare mayit, cambuken komburi ping 80. Karena ini dia pernah menuduh zina pada mayit niki, akhirnya tangannya dikeletne karo ngono aneh niku. Akhirnya apa? Oh yes, ada jawaban memberi fatwa lah Imam Malik Rasulullah namanya Subekno. Akhirnya cowambuk dari belakang 80 kali, ya langsung cepat dulu tangannya nih lah. Ini kan yang menemukan apa? Ilmu wirasah. Dan maka kalau menurut Kiai Zul Anam, saya setuju banget dengan beliau itu bahwa yang disebut ulama niku warasatul anbiya, bukan ulama sing pinter maca kitab tok niku mboten. Jenenge warisan. Kenapa alasannya kok ngono? Wong warisan do nyambut gawe duduk warisan. Aneng wong duwe wong tua sugih, duwe sawah. Terus wong tuane mati. Sawahe dingane anake apa ora, Bu? Nyane anake. Lho ngono kuwi anake ditak rekoso apa ora? Duh, masuk akal masyaallah. Maka sering saya sampaikan bahwa ulama seperti ini kadang-kadang karo masyarakat awam dianggap tidak ulama loh. Mulanya dulu saya pernah bercerita, Romi Abdul Jalil ditantang Kiai Surabaya. Yai Jalil ra iso maca kitab ya dadi dinut wong sakmono mbane. Orang bodoh pindui. Dia ra setuju lek Yai Jalil diarani ulama itu betul setuju. Wong ra duwe santri mondok terus kiai. Apa lek wis duwe kiai lek duwe santri kiai, engko sik. Belum tentu dia ulama, dia hanya bisa baca kitab aja kok sudah mengaku ulama. Ulama niku wong sing pikantuk ilmu tanpa rekoso, namanya ilmu wirasah. Nah, ilmu wirasah namanya. Mulane Abu Bakar karo Abu Hurairah sampean slidiki, sampean buka ning gone kitab Riyadhus Shalihin. Riyadhus Shalihin ngan Abi Hurairah to ya. Sampean kapan maca hadis sih rata-rata ngan Anas bin Malik ngan Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Mesti ngoten niku. Ngan Abi Bakar Siddiq ngono ki ya eneng tapi sedikit sekali. Lah, ini bukan berarti Abu Bakar luwih ngalim Abu Hurairah, mboten. Kenapa Pak Abu Hurairah? Nggih, karena Abu Hurairah iki termasuk ashabus sufah. Ashabus sufah niku wong sing mondok ning daleme Kanjeng Nabi, nyantri ning ini empere masjid ya sufah niku ya mulane kapan nang pondok pertama kali berdiri dan bangun pondok Bu santri ning empere kiyaine ning empere masjid ngono kuwi sing awal bakal pondok cikal bakal iki rata-rata ngoten niku ta kawe jaman Kanjeng Nabi nggih gak ada santri sekitar 300 ashabus sufah niku 300 lurah pondok ya Abu Hurairah awale Abu Hurairah niku ora so cerdas. Bener lho Bu. Awalnya tidak cerdas Abu Hurairah ceritane ngono. Jadi hafal setiap ada hadis niku kabeh kok riwayat Abu Hurairah. Makanya sering kula matur ketika hadis diriwayatkan dengan Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu 99% hadis itu sahih. Karena apa? Karena Abu Hurairah ada bersama Rasulullah ngaji terus kali Rasulullah. Abu Bakar Rasulullah sempat berjuang ngurusi rono-rono, tapi Nabi mengatakan apa yang diberikan Allah ke saya tak tuangkan pada Abu Hurairah. Betul loh. Apa Abu Bakar As-Siddiq. Berarti orang ngalime itu tetap ngalim Abu Bakar daripada Abu Hurairah. Sekalipun Abu Hurairah orang banyak ngeriwayatkan jadi Masya Allah dunia tarekah ini betul ya Zul Anam itu percaya dengan dunia itu dan karena saking ngalimnya beliau saking ngalim mau ngalim tani ngoten niku sampai mau ngalim tani ngoten niku ngalim sungguhan dulu di malah betul terkenal kadang betul terkenal ora ada terkenal boleh mengoleh api tenan tapi betul terkenal dan iku sampean delok ikuti kajiannya iku sampean ora paham. Wong ngalim tenan Bu, tidak mungkin meremehkan dunia tarekah. Karena dia paham misi kita betul.
Ini anak wong wis tau ngaji hikam, tau ngaji ihya, ternyata kok ora padha toreko. Wow, kok sik lek ngaji hikam hanya dua bos tok niku. Ora dadi ilmu, hanya dadi pengalaman belaka. Tidak mungkin kalau sama ngaji hikam, ngaji kitab ihya, gak mungkin gak pernah dunia toreko. Anda akan bingung mengejar bagaimana dunia toreko itu kalau Anda paham hikam, paham kitab ihya sebetulnya. Dulu Hasanah pernah Butari itu minta apa ngaji hikam, aduh dereng wantun Bu, kula ngaji hikam teng Hasanah, dereng wantun. Kula kitabe cilik-cilik ada ustaz cilikan ini ya, oke. Ustaz cilik-cilikan iki sing ngeten iki kitabe cilik-cilik hikam dereng wantun. Paling ngomong tok ora paham. Soalnya ngaji hikam nek wonge dereng terjun ke dunia tasawuf, dereng terjun ke dunia tarekah, ngaji hikam ya mek ngowos. Santri dijekne ya mek ngowos. Iki mang ustaz ngomong apa lho? Ya mek ngoten niku tok. Ngaji ihya iki santawa. Ngaji ihya lek kiyaine dereng terjun ke dunia tasawuf, dereng terjun ke dunia tarekah, nerano ihya ora teko, nerano hikam ora teko. Ya mau. Ya kayane kajiane hikam, tapi belas orang masuk ning gone ati pendengarnya. Lah ini karena apa? Ya bukan kelas-kelasnya jamaahnya bukan masalah. Sing ngaji ya belum ndak wani. Dulu pernah aku Butari request upami hikam dipun Pak ngaji nek kantos hikam tadi. Dereng wantun Mbak lek hikam dereng wantun. Ya mungkin juga kapan nonton mbok menawa Allah paring hidayah. Kita bisa ngaji hikam kan insyaallah ngoten nggih. Karena saya takut betul hikam itu bukan dia orang yang terjun ke dunia tarekah belum bisa menjelaskan. Karena banyak dalam hikam itu makna murad. Karena itu jauh siri loh Bu. Hikam itu kan sirine Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari lah. Makanya kalau dia tidak ahli siri, yo kangelan membaca kitab hikamnya. Karena hikam ini kan dawuh siri sing muncul saka nggone ati sing ikhlas ati sing zikrullah maka menjadi mutiara besar. Makanya hikmah, makanya sering kula matur kala badul hukama lah, kumpulan dari badul hukama, kumpulan dari Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, maka dikatakan hikamnya Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Nanti niku niku Masya Allah akhirnya wong sing kelet karo zakar niku dicabuk ping 80 langit cepet. Disitulah orang-orang baru percaya bahwa ilmu wirasah lebih tinggi dan itulah ulamanya sesungguhnya. Lah saya pengen temu ulama waratul anbiya, aja mek tukang motor kitab tok butuh. Iso ndlumprung jenengan tenan. Iso ndak oleh apa-apa, sok ning akhirat orang mbok gandoli, ndek ning gandoli. Makanya kalau lihat YouTube, lihatlah YouTube nih loh, Andalus ya, Andalus, PP Andalus sampai ketik Yai Zul Anam, orang Andalus apa? Silakan Anda ikuti kajian. Bagus itu, jangan yang lain. Lek cara kula niku, karena Subhanallah luar biasa, beliau itu ngalimnya luar biasa, soalnya santri ini kata sangat. Di manggung nggih ngomong adab nggih. Gusti Allah iki punya toleran yang seperti ini. Jadi jenengan lungguhe napa lho kok akhir kok tawaruk mergo Gusti Allah ki ngerti sampean nek tak kon lungguh tawaruk berarti salat wis ora ngadeg maning. Berarti wis ora ngadeg maning. Nah, sampean lungguh nyepor kan tangimu ora patek kerekal-kerekal. Langsung bayane sing kuru lho, sampean ning kuru lha kok lungguh nyepor ngadeg yo pencelit ngono ae. Sing kalau gede-gede lho Bu, sampean delok. Oleh lungguh nyepor tangi lah kerekal-kerekal. Oh, abote tangi. Lah lek salat gak sampai ngono. Maka ada duduk ibtidah. Sampeyan roh maknane ngoten lho. Oh, nyapo yo kok padha-padha tahiyate kok lek tahiyat awal kok iftiras, lek tahiyat akhir kok tawaruk. Pun do ngerti aku sakniki ngenten iki. Mun do ngerti mboten alesane. Sampun Bapak, insya Allah sampun. Niki jenenge adab Gusti Allah. Semakin kita Masya Allah ya Allah Gusti jenengan iki kok iso enoto salat iki lho. Kok iso niku saking kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Sing perlu kita bayangkan lah iya ngenyangi perintahe bijaksana, merintahe sik bijaksana kaya ngono. Perintah lho, orang kok nggak mau tahu, yang penting papa buat nyanyi itu bukan kepribadian Allah.
Beliau memerintahkan ya sebisa mungkin perintah itu dikerjakan dengan tanpa penuh kerekasaan, tanpa penuh rekoso. Gusti Allah ngono lho. Dene wong isih rumangsa direkasane Gusti Allah ya kebangetan. Wah, wong Islam ra enak yo apa salat terus ya. Ya wis lek terai kemampuanmu nampa perintah Allah ngono kuwi ya berarti kaya-kaya sing butuh salat iki kula sampean duduk Gusti Allah, sing butuh salat berarti Allah duduk kula sampean ngono lho, nek nyikapi ngono. Padahal salat butuh awake dhewe. Allah masih memberikan yang seperti ini. Ini Anda akan tahu loh, ngaji ngeten iki roh. Ya Allah, segitunya Allah itu kepada kita. Loh, piye to? Lek ora ngaji mboten teko lho ngeten iki. Coba. Wah iya ya hebat. Perbuatan salat ini aja sudah banyak pelajaran yang kita dapat. Makanya di sini kita memahami lek ngongkon wong ya didelok to, aja banyak memberatkan orang. Nah lho Bu, lane seperti sumbangan-sumbangan ngaten iki majelis ya biasa aja, menawi ngersakaken nggih Bu nggih, menawi ngersakaken monggo dene mboten napa-napa. Tidak ada yang memaksakan pada jamaah. Ini sumbangan mumpung bangun jenenge kudu semene ya mboten usah pun sakadarnya mau. Ya ndak usah khawatir. Ketika ada bangunan untuk apa? Untuk bangun musola, bangun masjid, Allah membantu. Maka Pak Soekarno dulu pinter Bu. Pak Soekarno itu sebelum mengawali bangun Istiqlal. Pak Soekarno pinter. Istiqlal diawali lebih dulu, Istiqlal jadi ditinggal bangun Monas. Kenapa alasan Pak Soekarno? Lah iki masjid iki nek wong Islam, sapa-sapa rumangsa wong Islam duweni masjid mesti punya tanggung jawab. Insyaallah dadi lah. Dene nang bangun masjid ora dadi, bangun langgar ora dadi ya sakek nopone. Kurang limpah panitiane ae. Lha Soekarno seperti itu. Masa bangun Istiqlal jadi ngalih bangun Monas. Nah ini karena Pak Soekarno tahu kalau Monas ini keuntungan negara, kalau masjid kepentingan umat Islam. Mulane pun toh yo monggo Bu nggak ngersaken nyumbang ya monggo sekedarnya seikhlasnya mawon. Jadi tidak usah memaksakan nonton nggih. Jadi di sini pelajaran bahwa Allah memerintah saja masih menggunakan adabiyah seperti ini. Orang kok syukur, yang penting perintah kok nyanyi itu bukan kepribadian Allah. Banyak pelajaran dengan adabus sholah yang kita kaji hampir habis ini. Insya Allah nanti ada adabul imamah wal qudwah. Ada adab menjadi seorang imam dan ada adab menjadi seorang makmum. Insya Allah habis ini, insya Allah pertemuan satu kali lagi atau dua kali, insya Allah kita sudah sampai pada adabul imamah wal qudwah. Subhanallah, indah Bu, indah ngaji akhlak niku indah sekali. Mungkin mekaten nggih yang dapat kami sampaikan. Semoga ada barokah dan manfaat untuk semuanya hadir di aula hasanah pada pagi hari ini.